Mang apa balas ya. Kiai nek memeyane dicairno. Saya ikat ae. Sawen. Nek tunggale bisa. Dene dhuwit ae iki. Ayo, lho. Nanti mang temenanku mah. Kono ponakanku e. Cek anyar, tak londrekno lah kok ngilang. Putih. Oh, di kowe mang. Kenapa nek petuk gawe. Preteli nang nggonku. Itu ya wis. Wis, olehane sik. Tak ono wajahin ae bae gelem. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini dua. Susah kayaknya. Cair ini. Mungkinnya benten. Sempit kayak barang colongan, anyar. Payu-payu 100 tarongan sama. Jadi sini nanti om bilang. Ya. Panas jan gak ngelandar. Lah kan ngajain. Tunggu nih. Gue pundi. Tunggu kene sih. Yang ngamu wis ruwong go pacul ngene iki. Iki kae basa basi. Masa basi pacul dhewe kapok sampe. Tenang ta, aku kudu emosi lah apa sih. Oh, nek pawan iki. Mangkane jok nang gone sawah lek panas. Udah kok panas. Katon dengere nang kene. Ngene lho, wis kok nanae klambi. Gurung. Iki sing gendeng. Duwe anyar iki. Lho, api. Cik. Anyar ki dapurane kok ngene anyar. Oleh ndi kok Mang? Ya aku kulaan kok oleh ndi. Dodono aku bakule tak tonyuane ngene kok dijual. Iki mang aku kulang karek iki tok iki apik sampean tuku kok payu. Jemok-jemok tak dolokane sik cek. Lho kathok yo apik benih tengah iki lho. Koyoke bodong iki cocok iki. Cocok. Sedeng iki awake bodong. Pasti sedeng. Bawan trering gawe klambi iki kok. Susah ya formulasi di. Iya. Kathok delon. Cek piro sih iki? Piro wis 200 ngono ta. 150 tuh. Gendeng arek. Klambi dapurane kok 200 ya. Sampeyan gak ngerti riyo ya. Gak ngerti. Lah piro wis pasno e? 50 gelem tak go, gak gelem ya. Bong wacut ra 50. Kan umume sakmono. Iki karo kulaane lho gak cukup wong 50 rek. Kon sing goblok. Tunyun bakule ngene kok mbok tuku 200. Ya tak pikir ya apik ya gambare motor ngene. Gambare apik. Jelas arek gelem ya arek cici Gambare apik. yo. Klambine dapurane koyo telek Wis ngene wis penak-penakan ya. 100 wis. Oh, iku dadi gak penak aku. Terus piye? Setengah ya emang aku piro? 50. Kon iki emang piro? 100. Wis 75. Dalan kene tak duwiki. Lutung timbangane aku mlayu nang pasar. 75. Ya wis. Aja ngomong sapa-sapa tapi yo. Gua maringi tau ngono langgar. Ya gak ngono kok ditakoni wong kon itu rego klambi kok murah tuku nandi lho. Gak kira wong takok sing yo ngenyek. Wis ketene ndak mulang. Ya. 75. Ya wis. Wah, rugi-rugi titik. Titik kono aja gremeng ae gak. Yo cepetan. Klambi colong. Ya. Gak enak sih, meneh sisih tangko sore tak terno. Wah, bahaya nek. Ngono sih tak balik duit pas. Sawen deh sido, tak gak sido balen ngono lho. Ah, enteni kesawen aku iki. Kok nek nyocot ae gak sida tuku. Ya, cepetan lah. 75 sih. Iya. Jangkepno 80 gak apa-apa. Tuku-tuku es. Aduh kowe mah. Iya, gak 75. Arek ruwet gak karo-karuan ngene. Dingin. Dewa dari ngono dinang 75 ke bawah aja. Sing selawe meneh oleh tagak. Iki lho kate tak gawe blonjone bojoku kok kebacet 75 dinang 50 selawe engko. Wis 50.000.
Kon kok tak wongor. Yo seneng yo. Bukan nek seneng. Yo. Lah dapur kok ngene dinyang 75 kate kekno. Ini berkarat doyan bodong. Karek ngenteni bodong tok. Temu goe gelem. Pak, apa Pak? Mlebu iku disama salam ngono. Alah, sampean percuma disalami ora tau kono klambi anyar ae kok. Lho matamu tak cepokno. Ya ta Pak, cendroi. Oh. Wakil ya. Lah. Kok ngene sih Pak? Kok Iya. koyo suara arek wedok ngene. Lah kok niku gak ngerti model jaman saiki ta. Ah, iki lho. Koyo kemule Pak, seleret-seleret e. Bisa aja ngomong ae, gelem tak gak? Gambar balapan. Iya Pak, apik ya. Ah iya. Tapi kok ngene? Lah kon gelem tak gak? Ya wis gak apa-apa Pak, daripada gak lambenan yo yo. Saya jajal. Pewates paling awam, gak wanteng. Lah iki koyo kemule. Jajalan nang kamar ngono lho. Tak jajan sih Pak yo. Gandulmu kayak ketok aku ya tak. Silet. Lah yo Pak, kok koyo ngene, koyo kemule rumah sakit. Lho, pewates saya oleh. Mosok kok koyo ngene dapurane. Tenan tak ketok ganteng awak. Mosok Pak? Kan jare kok jajal gulino kanca-kancamu dudono. Ya kabeh ta. Iya, ya wis aku tak dhewe Pak yo. Ya. Kok cek gak dipok arek piye Pak? Dudono arek kepengin. Oh iya Pak. Kancamu kok sopo? Tapi kok kemuli rumah sakit nih Pak. Kowe ta jajalan. Wes, iki ayo pancet tak penggawean makane wedhus. Lho. Sampe sopo lak gawe? Ya klambiku sih, ditukono bapak lah. Delok sih. Iki lho kok klambiku kono pun aku mang nang Aku kowenan. sama nakon-nakon. Wis gak iso iki tulisane lho kok. Enek tanda tangane. Iki aku ditukono bapak. Gak iso iki lho klambiku kok. Wis copot. Gak iso lah aku sih ngomong sama bapak yo Copot sih. pokoke. Aku mau goleki nanti kapet kok. Kok macet ki ngono gak iso tuku klambi ya sawahmu. Mirip iki barang. Soale lho barang mirip. Aku ora iki aku lho ditukono bapak. Wis gak iso copot iki, pokok copot. Ah, mesti kan iku. Soale barang kan oleh kok Ngawur iki. kono-konanku emang selalu ndrekno barang. Iki Gawe lah kono. bapak. Terus aku klambine opo iki? Wis muto babak wis. Wis nang mulai kan wis kandhane pakmu. Ya alano bapak kok. Wis kandhane pakmu babak. Oleh kono orang larang. Aku ditampung bos apa kemana dia coba sih jangan aku rakon kali ini ada ilmu aku dicoba nih bang. Cuk, sapi kurang ajar. Mosok iki malah dicolongan le. Iya aku keluar roti mau pak ayo isi sih. Kurang ajar. Cuma bener lo. Golekane sabil. Iya pak. Oh, sembrono gare anakku nangis. Aduh.